Iya. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang ngene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngopo aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladeni. Ora tepo ora. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Nek kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa Idin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ora jelas tak nyo tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil.